Assalamualaikum, sugeng rawuh ing Arafah Devaki YouTube channel. Channel kanggo sinau basa Jawa. Ojo lali like, comment, share, lan subscribe. Ing video iki Arafah nyuguhake contoh percakapan utawa tulodo pacelathon wawancara nganggo basa Jawa. Kepriye tuladane? Langsung disimak videone. Sugeng enjing, Bu. Sugeng enjing, Mbak. Inggih, wonten napa, Mbak? Nuwun sewu, temangaken nami kula Lilis. Keparenga kula badhe wawancara dhateng panjenengan. Inggih, Mbak, monggo. Kula wiwiti nggih, Bu. Panjenengan asmanipun sinten? Kula Bu Sulastri. Pinten yuswanipun panjenengan? Kula 3 gangsal taun. Panjenengan sadeyan menapa, Bu? Kula sadeyan es jus, Mbak. Es jus menapa kemawon ingkang panjenengan sade, Bu? Kathah maceme, Mbak. Wonten jus apukat, apel, melon, jambu, lan sanesipun. Kala menapa panjenengan miwiti sadeyan jus menika? Kula sadeyan jus wiwit taun 2012. Wah, sampun dangu nggih, Bu. Sampun gangsal taun kepungkur. Inggih, Mbak. Kenging menapa panjenengan milih sadeyan jus? Kula sadeyan jus amargi kula kepingin gadah usaha. Lah, wonten mriki celak kaliyan sekolahan. Kula pikir cocok menawi sadeyan es. Ajeng kula milih sadeyan es jus amargi es jus menika sehat. Oh, nggih, Bu. Wonten pundi panjenengan blanja kangge sadeyan? Kula blanja dhateng Pasar Tanjung amargi pados ingkang jangkep tur mirah. Sinten ingkang biasanipun ngrencani panjenengan sadeyan? Kula dipun rencangi kalihan yuga kula. Pitaken ingkang pungkasan, kados pundi caranipun panjenengan supados narik langgan? Kula sadeyan ngangge gula asli. Kula pilih woh-wohan ingkang seger lan kula kedah ramah kaliyan tiyang utawi bocah ingkang tumbas. Bu Sulastri, mekaten kala wau wawancara kula kaliyan panjenengan. Matur nuwun sanget panjenengan sampun kersa dados narasumber. Kula nyuwun pangapunten menawi wonten atur kula ingkang kirang mranani panggalih panjenengan. Inggih, Mbak, sami-sami. Sugeng enjing, Bu. Sugeng enjing, Mbak. Sakwise ngrungokake tulodo wawancara, apa warta utawa informasi sing kok antuk sakjroning wawancara kasebut? Tulis ing kertas ya. Nah, iku mau contoh pacelathon wawancara nganggo basa Jawa. Muga-muga manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.